Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Muhtar wa alihi al-Adhar wa ashabihi al-Aqyar adada ni'amillahi wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten pamundhut nyuwun adi Fatihah kagem Bu Hajah Siti Rohmah garwanipun Yai Ahmad Zuhri ingkang senien ugi pembina ingkang ngaos dhateng kuliah subuh. Mugi-mugi amalipun dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Dosanipun dipun paringi ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Lan keluarganipun paring kesabaran kanjaran lan jalan keluar ingkang sae, asal gantos ingkang langkung sae. Ala hadini ya wa kulli niyatin salihatin lahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil 'alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbana ighfir li wa li walidayya ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب القبل المبعد علي ولمشايخنا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا محمد رسول الله لا إله يا قيوم لا تأخذ سنة ولا نوم له ما بالسماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع له إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع فرجه السماوات والأرض ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس wonten pamundhut malih kagem Pak Haji Pian kan sak menika gerah wonten Rumah Sakit Bandung mugi-mugi enggal diparingi saras dening Allah
lan diparingi kesabaran ganjaran dening Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbi. سورة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم يسألونك ماذا أخل لهم قل أخل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين بسم الله الرحمن الرحيم حرمت غلرس حرمت استن حرم أكن عليكم إن أتسسروا كبه apa al-maitatu badang badang niku perkawis ingkang mboten disembelih baik niku barang sing kena dimakan utawa mboten kena dimakan niku arane badang sapi, mendo apa mawon ayam kok ndak dibeleh mati niku badang utawa disembelih tapi hayawane ndak kena dimangan macan disembelih niku badang napa mboten badang walaupun disembelih karena ndak kena dimangan niku badang wong Arab kali ngantuk-ngantuk kalau nerangaken iki. Wong Arab niku ngarani
Lha mestine batang ku yo ora haram to. Wong batang ku dipateni langsung mbek pangeran. Lho kok malah haram ku yo apa critane? Lah ngoten. Jadi carane anune ngoten niku. Wong nek bat nek pitik disembelih kuwi sing nyembelih sing mateni halal. Lho kok iki pengi sing mateni iki langsung pangeran iki kok iso haram ya. Ampun. Allah Subhanahu wa taala ternyata enggak ada keputusan ya tetap haram. Nggih, tetap haram sebab napa cara syariat niku ya kudu dilampahi. Kudu dilampahi. Nek kurmek dipikir walau foto piti, sementing dikenek dipangan ala uwis. Langan repot nek ngoten niku mangke. Ngolane ya nguji kita supados kita derek mboten kalih aturane Allah Subhanahu wa taala. Dan ternyata dari sisi kesehatan banci ayam sing mati niku nggih penyakiten, Pak. Mboten sae lah, kampane mboten sae. Sebab napa? Sebab getihe mboten dipun dalaken. Dan yang lain-lain ditang letak tentang ahli ini, kalau mboten ahli terus sih panci mboten sae benten walaupun tiren ngertos tiren jenengan niku kathah teng pasar-pasar mboten anu nggih niku wong nodol tiren Pak. Napa tiren niku ayam tiren khususnya ayam napa tiren jane mati kemarin cek tas mati tapi dibeler wis mati wis ayam tiren ati jane tiren wis mati tapi kemarin cek tas mati biasa iku upaya akeh ndono wong weruh mores dibelai kabeh ngono iki diatus-atus mawon pun wadamu lan getih khususipun getih ingkang damam masfuhan ingkang getih ingkang mili Pak. Nek digetih wis kempel teko asline niku napa halal. Contone napa ati. Ati ngarani getih kempel, tapi jane wis wong nek ngarani getih kempel. Ngoten. Wis pokoke nek getih sing sik ngalir niku napa haram. Pun ngoten mawon. Walaupun nek dikempelno dhewe mboten saged. Dinapakaken namine ngoten dididih nggih. Dididih. Wanci kempel tenan ternyata anjir. Dadi kempel tenan ngoten. Nggih. Lah nek wong ndak tau ngerti hukum nggih dipangan mawon, Pak. Nggih, padahal darah niku nggih. Nggih mung darah, darah niku kan ya penyakit. Nggih mboten sae mangan didih niku mboten sae. Ya, tapi dia yo kudu iso bedakno antara ati kali didih. Krana nek wis nang jero warung iso rodok padha apa meneh disuwiri, Pak. Men rodok padha. Tapi nggih wonten bentene tapi ternyata wonten bentene. Pun nggih molane kedadipun atus-atus. Wadamulan getih. Walahmul khinzir lan daging celeng. Daging celeng pun ndak usah terus mikir niku lho sing mau mangan daging celeng yo lemu-lemu ora penyakiten mboten usah ngoten kita niki dikai aturan kali Allah dikengken ta'abbud kengken ngibadah nyembah ngawula dhateng Allah kongkon derek napa ingkang dipun aturaken Allah dening Subhanahu wa taala ngoten pun wa malan bareng uhilla kang den sembelih apa mali gorillahi ulla kang den sembelih li gorillahi katuliane Allah apa bi kelawan ma barang den sembelih karena lintune Allah misalkan ana wedhus disembelih di apa keranten berholo nyiroro kidul niku nggih nggih mboten wonten ma'am Pak mboten wonten ma'am nggih. Apa wong sing mangan nang pinggir segoro mesti ngoten. Ya nggih mboten. Repote ngoten niku, tapi kula natos dolan teng
teng pantai Lumajang gur kidul tempat terakhir lahari Semeru ini kan mesti melayu teng daerah Pasirian. Niku moro-moro mantun teki pantai dijak mangan wonge tak delok kok koyo ndak patek santri ngono koyoke ngoten lho kan ketara nggih koyoke wis ndak kula mboten ngomong karo monggo Mas wis matur nuwun Bu santri mantun nggih insyaallah pun matur nuwun mboten tok pun mboten wantun kula nek ngoten niku nggih nek wis kuwatir wakeh wongku sesajen nang Nyai Roro gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Walamul khinziri wa ma'uwilla li ghairillah bi. Napa malih sing dipun haramaken wal munkhaniqatu lan kang barang napa niku kang katekek ditekek dadi ndak dipateni. Apa kudu ketekek mboten sepokoke sing di mboten dipateni terus mati mboten dicepitno lawang to napa terserah. Nggih. Okay. Termasuk ya ditekek langsung wonten HPT itu ditekek langsung ya wonten panjen Pak. Mboten. Pun niku walhasil mboten dipun sembelih. Wa ma'uilla li ghorillabi wal munkhaniqatu wal mauquzah lan dimaknani apa jeneng den pukul jenengan mauquzah niku. Wal mauquzah lan perkara kang den pukul wal mutaraddiyatul an perkara kang hayawan mati kang den napa kang ceblok kang gugur termasuk dibanting. Jadi ana wedhus mendo ceblok teko gunung mati niku termasuk sing pun yo wal mutaraddiyatu. Mati lho Pak nggih. Nek jek urip terus gak ada hayatan mustaqirro nek teng Imam Syafi'i niku ana qayyid hayatan mustaqirro Pak. Jadi urip nek dibiarkan dia masih hidup satu hari atau malam itu tasih iso urip. Nek kejet-kejet sing kate mati niku ndak duwe hayatun mustaqirro jenenge. Jadi nek kejet-kejet niku wis ndak kena dibeleh soro-soro teng Imam Syafi'i. Onten qayyid hayatan mustaqirro Pak. Imam Syafi'i ini. Jadi cuy, umpamane dae urip cik mustaqiro mana kan tetap iso urip. Entah beberapa hari iso urip. Tapi nak wis kejet-kejet wis kate kari wasalame ge. Wonten sing ngarani pun boten saged. Pun boten menurut Imam Syafi'i boten saged. Wan natihatu lan napa hewan kang di nenggonku ditanduk di seruduk jangan seruduk nanti tanduk napa di apa di apa berik enggak tak is pokoknya di seruduk nenggonku lo ono nek bahasa ini si tandi si seruduk nih tadi kan wonten gih hayawan sing di serut nenggonku lo di seruduk jangan berik enggak is tukaran foto tukaran terus mari ngono mati ini jenenge natiha. Wa ma akalan bareng hayawan akala kang mangan apa asabu apa sabu inggih punika sapu galak utawa napa niki illa madzakaitum kecoba barang dakaitum kang wis mbeles apa sira ana mendo dipun buru kalih macan niku terus mati haram. Haram. Tapi nek umpamane sak urip dewi hayatan mustaqirroh jenengan bele illa madzakaitum mongko dadi napa halal. Wa malan barang illa ma kejawa barang dakaitum kang bele sapa sira kabeh. Wa ma dubiha lan barang dubiha kang ten napa niku bele ala nusubi ing atase piro-piro berholo wa antas taqsimu lan haram yento amrih bagi sapa sira kabeh bil azlami kelawan zalam. Zalam niku panah Pak, panah cilik ngoten. Dadi jenenge maknane apa zalam niku? Panah. Niku ampun bayangno manah ngeten bagi mboten Pak. Senian niku teng Pakbah.
niku wonten panah cilik-cilik ngoten ta. Ana panah cilik-cilik. Nek kate lunga wong kafir niku moro runu ana tulisane iya, ndak. Dadi nek kate lunga utawa kate kawin niku runu riyen jepik panahe aja ndak ana tulisane ndak sida kawin. Ngoten. Iku jenenge bagi krana napa kelawan napa kelawan Pak. Dadi ana tulisane piambak-piambak. Nanti walhasil niku dadi nek umpamane panahe niku ngomong aku kate lunga iki oleh apa ora dijepik panahe ana tulisane ndak ojo berarti ndak sido malah koyo urip dikit tepak-tepakan nggih nggih napa mboten coba ana peluang bisnis enak-enak terus moro nang Brahalane moro mantu wis jelas kate bati kate ngedol kate tapi kudu lunga moro nang Brahalane dijepik panahe tepake ojo ruwet donya ngoten niku ngoten nggih pun wong iku duwe akal kok ora digunakno akale afala taqilun ngoten al-islam niku ngengken kita sedaya gunakno akal sebab akal niku sing bedakno menungso kalih liyane. Bismillahirrahmanirrahim. Wa antas taqsimu bil azlam dzalikum utawi mengkono-mengkono dzalikum utawi mengkono-mengkono napa niku nggih kawis kasebut. Ya termasuk bagi kelawan napa? Kelawan azlam niku. Niku fiskun iku fasek. Fasek niku metu sangka taat Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kabeh niku fasek termasuk mangan napa batang lan lintu-lintu niku termasuk metu sangka taat Allah Subhanahu wa taala. Al yauma indalam iki dino nopo iki dino nggih punika wekdal niku turun ayat niki terus dateng dino Arafah ya isa wis pekut sapa alladina wong akeh kafaru kang kafir sapa si alladina min dinikum sangka agama sira kabeh nggih antmin diniku min dalam sinapa napa niku sangka dina apa niku aman min napa niku fin al yauma ya isalladina min dinikum sangka agama sira kabeh wong kafir saiki wis pegot wis merasa putus asa ndak iso mempengaruhi sampean kabeh nek biyen waktu ji Islam titik wong kafir semena-mena saenake dhewe saiki wong kafir wekdal niku lho Pak Teng dino Arafah wong wis kuwatah ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadwis malbu islam kuwatah dene mbiyen nek ana wong misalkan mbiyen iku sakwenake dhewe gara-gara ngrasa akeh saiki malah dadi wong titik kancane wis malbu islam kabeh kira-kira putus asa napa mboten. Oh, jelas putus asa. Artinya putus asa apa? Putus asa untuk memurtadkan, untuk mengajak kepada kekafiran. Mulane bolo akeh kadang-kadang penting. Bolo akeh kadang-kadang napa penting. Nek bolone akeh sembayang kabeh, sing ndak sembayang ya sungkan. Nggih napa mboten? Nggih, Pak. Sing ndak sembayang sungkan karepe dhewe. Wis akhire melok-melok wis mbok ikhlas mbok ora ngoten niku. Ya suwe-suwe ra ikhlas karepe dhewe. Mulane bolo akeh kadang-kadang penting. Tapi kadang-kadang bolo akeh yo ora penting. Ngono ngoten niku Islam, kadang-kadang. Wa yauma hunainin id ajabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'a. Waktu perang Hunain kuwe ewonan akeh malah blayu kabeh. Iku akeh tapi ora. Lho ya nopo?
nek iso akeh sing bermutu kaya aja sampe akeh kaya waktu perang Hunain. Hun fala tawshawhum mongko aja wedi sapa sira kabeh ing kufar wahshawni lan wedi sapa sira kabeh ing ingsun aja wedi kalih menungso kengen wedi kalih Allah Subhanahu wa ta'ala. Mboten saya khawatir karena mereka sudah lemah. Apa awake dhewe niki kudu ndak hati-hati ndak oleh wedi mbek wong. Mboten kok ngongkon ndak kongkon hati-hati mboten. Inggih punika Allah Subhanahu wa ta'ala nyeritakno wis wekdal niku napa niku wong kafir wis kari titik ora iso mempengaruhi molane saiki ndak usah wedi dhateng tiyang kafir. Tapi wedya dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Perkawis kita hati-hati terhadap mereka mboten larangan, Pak. Malah sae nek awake dhewe ati-ati. Mosok terus mari ngono ana perkara sing bahaya awake dhewe mlebu wong agama niku matur la dororo wala diroro. Niku Kanjeng Nabi dawuh, ora kena mbahayakno awake dhewe, ya ora kena mbahayakno wong liya. Dalam beragama ngoten, Pak. Nggih, pun. Al yauma akmaltu lakum ing dalam iki dina-dina Arafah, haji wada terakhir. Kanjeng Nabi badhe sedo mantun niku 3 bulan setelah ayat niki terus para ahli sejarah Kanjeng Nabi sedo. Haji wada berarti teng bulan napa? Bulan Dzulhijjah. Kanjeng Nabi sedo teng bulan Rabiul Awal sami kalih napa? Kalih lahiri. Berarti teng besar terus suro sapar mulut berarti pinten wulan 3 wulan ayat niki turun nang bulan Dzulhijjah lolonaken iki mari jam 6 leren ngantuk. Allah merem ngene iki pun al yauma ya isin jenengan ngantuk tapi menengae bismillah. Nek kula kan mantuk ya kudu ngomong, nek kula meneng pisan turu kabeh. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yauma akmaltu lakum nyempurnakno sapa ingsun lakum marang sira kabeh dinakum ing agama sira kabeh wa atmamtu lan nyampurnakaken sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh nikmati ing nikmat ingsun waraditu lan ridho ya Allah sapa ingsun lakum katui sira kabeh al-islam ing islam apane dinan apane agamane. Wis ayat iki medun wah sahabat seneng Pak. Krono agamane wis disampurnakno Allah ridho langsung proklamir dipumumno saking Allah seneng. Terus para ahli sejarah sing nangis Abu Bakar. Jadi ayat niki kancane niku seneng kabeh diumumno wah saiki sempurna agamamu wah seneng kabeh. Namung Abu Bakar ingkang nangis terus. Nggih. Napa kok nangis Abu Bakar niku wong sing alus perasaane. Iki mari ngene iki nek wis sampurna kan ya wis mari ngono. Berarti jeneng Nabi badhe setu. Lha wis sampurna mabak jere wong Arab mabak da tamam illa naqas. Perkara iku nek sampurna iku kurang wis. Wong sampurna Pak. Perkara yang sempurna mesti ku kurang boten tambah malih. Niku ma ba'dan tamam illan naqas boten enten perkawis sakwise sempurna kecuali badhe kurang. Wong niku bapak-bapak tamame paling kuwate terus umur 45 atau 40 wis maksimal 50. Jadi nek digambarno wong niku ngeten. Lah kaya sumur kaya kurva terbalik nek digambarno wong. Cilik tuwek gede-gede kuat-kuat-kuat engko ana muncak kekuatan tamam tamamul kuwah niki umur 40 atau 45 mari ngono medun Pak. Wis 45 mulai kolesterol modus terus
Terus wis engko 50 menggeh-menggeh terus sewidak terus 80 90 iso nguyuh meneng koyo mbiyen cilik meneng Pak njero amben. Lombien eling kurva terbalik. Ketua di kekuatan manungso niku kados kurva terbalik. Jadi seret. Jadi maling asale nguyuh neng emben cilik seret. Ini yang nguyuh meneng ini beri kini. Niku. Iki jenenge mabak datamam ilanak kos mari sempurna mesti medun pak. Sempurna. Iki sing melok kuliah subuh rupanya sebab datamam kabeh nih. Kecuali pirong, ada tamam gape ni, konge. Bismillahirrahmanirrahim. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lan ridho sapa ingsun lakum kadhe sira al Islam dinan apane dadi akomone. Famanitturo mongko utai sapani siwong iku uturo iku lamun kasereng darurat. Darurat iku nopo sih, kadang-kadang wong lu didi ngomong darurat, didi ngomong darurat. Darurat dalam hukum fikih suatu keadaan menawi piyambake mboten ngelampahi piyambake badhe mati. Nek namung ndak duwe dhuwit digawe rokok iku dudu darurat iku Pak. Ndak ono darurat rokok iku mboten enten. Krana ngerokok iku ndak ngerokok apa yo mateni kan ndak. Riyo kok darurat ndak iso tuku klambi nyar iku yo ora ono darurat. Wis darurat tenan Gus niki. Ya apa? Ndak ono dhuwit gitu klambi. Wis klambi sing lawas ae yo. Paham nggih? Ngoten mawon. Darurat niku ngoten, ngisori darurat namine hajat. Hajat niku suatu keadaan bila seseorang tidak mencapai mboten ngilangi perkawis menika piyambake dalam kesengsaraan. Mboten sampai mati tapi ndak penak kabeh, sengsara. Niku jenenge hajat. Campur. Lah, sapa sing darurat kasereng fi mahmasatin ing dalem keluwen ghairu mutajanifin hali ora condong li ismin marang dosa berarti mboten maksiat. Molane ana ulama kok ana uwong molane ana kaidah teng fikih latunatur rukhsu rukhsatu bil ma'asi la tunatur rukhsu bil ma'asi. Rukhsah niku keringanan agama iku ora kenek nek wong niku maksiat. Wong niate lunga kok maksiat. Minggat teko omah ndak pamit bojo. Niku jere wong niki nek wong wedok maksiat. Kena piambil. Niku tiyang model ngoten niku ndak oleh jamak kosor. Pokok wong sing minggat-minggatan niku sing wedok tanpa pamit niku kan wong wedok niku kan mboten angsal bepergian sendirian kan mboten angsal secara hukum mboten. Lho nek wong ziarah wali songo ya kan oleh izin suamine. Mulane panitia ziarah wali songo kudu ana surat izin suami kudu ana mestine. Lho haji niku kok mboten enten ana surat izin mahram ndak saged Pak mlebet Mekah Pak. Jenengan umroh kok haji ndak ada surat mahram prai. Ditahan teng Surabaya mboten saged mlebet Pak. Karena itu hukum Islam ngoten niku maksud kula. Mulane nek sing sae jenengan dadi panitia wali songo nek wong wedok kok ndak mbik bojone ayo surat bojomu ndi? Lah, won niku panitia hebat niku Pak, ngoten nggih. Won ngoten. Bismillah. Lho nek sakniki mboten ya Pak, sing penting bayar untuk. Nggih napa mboten? Wis ayo sapa dadi panitia ana wong wedok gelem bayar, kira-kira ditolak apa ora? Es gombal amoh nolak. Es gombal amoh.
Bismillahirrahmanirrahim. Lah kersane tujuane nggih teng griya nggih aman daripada terus teng Wali Songo mulih tukaran mbek bojone ruwet to Pak. Nggih napa mboten? Nggih. Mboten to. Diambil hikmahe mawon kok ngengel mboten ngengel-ngengel justru niki demi menyelamatkan apian pundi jenengan Wali Songo kemput tapi maring ngono tukaran telungulan. Milih ya arep milih ndak tukaran nggih nggih ngoten nggih pun bismillahirrahmanirrahim famanitur lha kan prosedur ngoten niku gampil pokoke purun nggih anu nggih sebab napa kathah Pak tiyang niku pangapunten nggih tiyang niku Wali Songo iku pelampiasan masalah teng griya Pak teng griya ruwet akhire Wali Songo niku sanes kula lho sing matur nggih lho. Bismillah. Wa manitur. Ngoten. Lah niki biasae engko akhire dugi lunga tambah nemen apa tambah mboten? Biasae tambah nemen. Wali songone ndak masih ndonga teng mriko ya ora selesai tambah nemen. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Loh, Islam niku nggih diperjalankan mawon prosedure. Prosedur dipun jalanaken. Pun ngoten mawon kan mboten angel ngoten mboten angel. Ghoro mutajani fil ismin pokoke mboten terus manut sapa sing darurat mboten condong dateng dosa artinya mboten maksiat. Ya napa nek ngoten. Fa innallaha ghafurur rahim. Mongko sak temene Allah iku ghafurun iku akeh ngapurane rahimun terulas. Maknane napa? Nek wis Allah ngapura berarti oleh mangan. Nek ana wong darurat, terus mantun niku piyambake dalam keadaan keluwen, maka piyambake saged mangan sing diharamno kalih aku. Ndur niku wau pun napa mawon. Bahkan nggih. Dalam hukum Islam oleh Pak, misalkan wongku mangan daginge koncone. Kanibalisme. Tapi duduk Sumanto loh Pak. Duduk kanibali pe Sumanto sing terus ngeduk-ngeduk golek daging mboten. Misalkan contoh ngeten nggih, ana teng prau utawa kapal pesawat misalkan ceblok. Kliyane mati kabeh sing situk tok urip. Ndak ana panganan kecuali daginge koncone. Ya napa? Kudu dhewe mangan daginge koncone. Mboten. Ya lho ben tau mangan daginge koncone. Mboten. Niku darurat tenan lho, darurat tenan. Wis ndak ana makanan apa-apa kecuali daginge koncone. Maka demi menyelamatkan nyawa satu, ngoten lho Pak. Itu lebih baik daripada menjaga kehormatan orang yang sudah mati karena Islam menghormati orang hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Niku ngoten. Tapi kok terus mari ngono Islam ngalalno daginge manungsa mboten, Pak. Niku dalam keadaan darurat. Napa-napa darurat. Nggih. Pun bismillahirrahmanirrahim. Kira-kira daginge manungsa enak napa mboten? Ya mbuh wong dak. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Famanitur ghoro mahmas famanitur bi mahmasatin ghoro mujadan mutajani fil ismin fa innallaha ghafurur rahim. Mongko sak temene Allah iku ghafurun iku zat kang akeh ngapurane rahim. Wal hasil nek napa-napa darurat. Darurat ngene kuwi nggih, nek mboten dilampahi napa badhe mati. Mboten mawon. Mboten namung masalah panganan ngombe nggih ngoten lho Pak. Ngombe misalkan piyambake dahar terus keseretan telo. Telo goreng kan nyereti. Moro-moro temeriki mandek. Nek ndak diombe ni piyambake mati. Lho wonten ni namung arak. Ya nopo? Nggih kedah. Nopo? Mangan. Tapi lah, tapi nggih. Darurat niku wonten batese Pak. Ad-daruratu biqadriha. Jadi tengko ita fekih. Darurat niku sagete kurmek angsale ya kurmek ngilangi darurate mawon.
Nek wis entek darurat ya ora oleh meneng. Pun ojo mumpung oleh terus digleg-gleg-gleg-gleg. Jadi misalkan contoh keseretan dengan tenggorokan nggih seretan. Ngombe sak menten seret ilang wis. Ya wis haram meneng. Ndak terus mari ngono digleg-gleg no mumpung oleh. Ngoten wonten aturane tiang darurat mangan sing diharamno nggih ngoten. Nggih mboten terus sak penake pokoke cukup nggih pun selesai. Niku aturan napa darurat semugi-mugi sakito saged nderek aturane Allah Subhanahu wa taala min ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا أصبحنا في نعمة وعافية وستر فأتمم نعمتك علينا وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك من فجأة الخير ونعوذ بك من فجأة الشر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك في كل في بلد ترجى شفاعته لكل أهل من الأوائل مصطفى بلغ مقاصدنا وبلغنا سؤال يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين بلغنا على